ngipiku iki mangkok pirang-pirang dina kok pancet ngene iki ya apa aku iki. Ngipiku saya bahagia. Aku ketemu Cah Bagus sing jenenge Kang Mas Sawunggaling. Walah Kang Mas. Aku namung ngimpi karo sampean. Saya rengeng atiku Kang Mas Sawunggaling. Apa maneh iki iso dadi kasunyatan Kang Mas? Kang Mas. Masih sampean ngetoki aku nok ibenku Kang Mas Sawunggaling. Aku rumangsa bahagia. Bahagia Kang Mas. Apa maneh sampean temekane kene? Oh, Kang Mas. Kang Mas Sawunggaling. Iki aku ora mimpi ya Kang Mas ya. Mbok sadar, Mbok. Kang Mas. Tutup, Mbok. Kang Mas. Mbok, aku sapir. Cah Bagus kaya ngene, Kang Mas Sawunggaling. Aku mbok rabin yo Kang Mas yo. Mbok sadar, Mbok. Aku ki sadar, Mbok, adimu, Mbok. Kang Mas. Aku ora ngimpi yo Kang Mas yo. Iki kasunyatan Kang Mas. Aku ndang rabin yo Kang Mas yo. Mbok sadar, iki aku ki sadar adimu, Mbok. Tiba iki Mas sampean ta. Aku adimu lho, Mbok. Sampeyan iki kenapa to? Wah. Aja diguyu yo aku nek kumang yo. Ora to. Lha sampeyan kuwi kenapa to, Mbok? Iki aku pirang-pirang dina aku iki ngipi. Ngipi kepethuk karo Cah Bagus sing jenenge Kang Mas Sawunggaling. Atiku saya seneng. Aku iki seneng banget ngene lho. Apa maneh dadi kasunyatan. Alah, iki mantap pikir Kang Mas Sawunggaling. Kok iso? Tenang. Adimu iki lho, Mbok lho. Urung bahagia aku ngene iki. Bahagia to karo mak dhewe. Tapi ya jenenge Adi ya ndungakno kang mbokmu iki supaya dadi keleksanan ipene kang mbokmu iki ya. Aduh. Kapan ya iso ketemu karo Kang Mas Sawunggaling? Oh. Londo wong kulit putih iki dina wis pancine tanggal 1 Suro. Aku kudu nampa beslit teko tangsine Londo. Kadunungan aku dadi tumenggung anom ana ing Brangwetan, Surabaya. Ya, Nduk. Aja mbok enakno kepenak nggonmu lungguh para simpuk. Aku sing teko nang tangsimu, Nduk. Aku bakal nagih beslet sing mbok janjekno karo aku. Waktu aku penyodoran ana ing alun-alun Kartosuro. Mula iki dina tepat wenehno aku, Nduk. Aku bisa dadi temenggung anom ana ing Brangwetan, Surabaya. Londo. Ayo. Aja nganti kedlarung-dlarung anggonmu nyindem ora menehke beslit. Nek gak mbok wenehno bakal tak obrak-abrik tangsine bangsa Londo.
parigawe maneh. Kamangka tanggal 1 Sura wektune aku nampa beslit. Dadak nyengwa sasra Hadiningrat mrentahno aku bakal kedunungan temenggung anemana ing Brangwetan Surabaya. Tapi yen aku bisa mbabat alas nambas kelingan dadi karang pradesan sing dudu gedene. Ya. Jengwa sasra Hadiningrat. Pratikelmu sing tak jaluk. Sopo iki Cah Bagus? Wani mlebu alas nambas kelingan. Nggege mangsa nyidam terbelo. Aku Sawunggaling. Oh. Sawunggaling. Nek ngono cocok apa sing dadi impene anakku. Pancen bagus tenan Sawunggaling. Kowe kok iso ngarani aku bagus dadi impene anakmu? Wis sumingkira jem setan priprayangan ing Lolo Banaspati. Alas nambas kelingan iki diletak babate. Sawunggaling. Aja mendel-kendel, aja mulancang. Iki alas tambas kelingan iki sing jaga aku. Aku jem maulana, urung mangsamu sak penakmu dhewe. Jem Maulana. Iya. Sing tak jaluk aja ganggu gawe marang Sawunggaling. Yen bisa kowe sabantu karo Sawunggaling, apa penjalukmu bakal tak turuti? Tenan. Ora selak, Ora goroh. ora goroh aku. Sawunggaling bebasan wong idu ora kena didilat maneh. Ya, Kowe wataking satriya. Tak ewangi mbabat alas tambas kelingan ning ana syarat-saranane. syarat saranane apa? Angger kowe gelem ngrabi anakku si Satar. Teges kowe dadi mantuku. Kowe bakal tak ewangi mbabat alas tambas kelingan. Mengko dhisik. Kamangka kawujudamu jem setan priprayangan. Apa bakal kelakon yen dudu jalma menungso bakal sapu jagong karo aku ateges tak pek bojo. Sawunggaling apa mbok kira yen wis ta rupaku lan wujudku kaya parongan anakku ya elek ngono apa piye? Ora, aku ora ndakwa yen anakmu kelek. Tapi kowe iki bangsane Jem. Ora bakal kelakon bisa tur tunggal guling karo Sawunggaling. Kaya ngono sing dadi ucapmu. Kowe nyurigani aku yen to aku bangsa lembut, kowe bangsa kasar. Kasunyatan. Teges bangsa wadak ora bisa nyawiji marang bangsa alus. Iya. Kowe ilmumu kurung sak ana puting drijiku, Nger. Bisa yen to pancen Gusti ngersake kowe bakal jodohan karo bangsa lembut, kowe teges ya uga bisa. Yen pancen kowe kandha bisa, yen Gusti ngersakake aku turu tunggal guling karo awakmu. Coba aku pengen mangerteni kawujudanmu sing sejatine. Ora perlu kowe ngerteni kawujudanku sing sejati. Ning ngene yo. Kowe bakal ngerteni kawujudanku yen to pancen kowe wis saguh rabi karo anakku, bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Ya, aku saguh. Tenan? Ya, Ora selak. ora nyelaki. Nek wis kowe ora selak aku, go ora selak. Kowe yen to pancen kepingin ngerti kawujudanku, aku bakal wujud pusaka sing bakal ngewangi anggonmu nyambut gawe mbabat alas. Ya, iki sendak kepasta suku tunggal ngempet babahan Nawasanga. Kawujudanku iki coba tampanana.
Yer, Iya, saunggaling aja kaget. Iki wujudku tumbak blering lanang sing bakal ngewangi awakmu babat alas nambas kelingan. matur nuwun banget. Yen kawujudamu wujud tumbak blireng lanang, winangka kanggo sikep yandelku babat alas nambas kelingan iso dadi karang pradesan. Ning uga kosok balen. Iki bakal tak tuduhke anakku sing jenenge Dewi Satar uga Dewi Satir. Mengko yen to takon marang wong tuane lanang wis wujud tumbak bliring lanang nyawiji marang jiwa ragamu. Loh, dadi kaya mangkono. Coba aku pengen mangerteni Satar karo Satir kaya ngopo ayune anakmu sakloro. Kisana, aku arep takon karo sampean. Iya. Sampean iki Aja gemuyu. aku Coba rumangsa seneng nyawang karo sliramu Kang Mas. yen wis kowe nyawang aku rumangsa seneng ana parigawe apa? Parigaweku. Aku ketemu sampean iku nawang no ipenku Kang Mas. Kang Mas iki kan Kang Mas Sawonggaling. Ora ana ceritane menungso ketemu ana babakan ngimpi. Heeh Kang Mas. Kamangka papan padurungan alas gong lewang-lewong. Jalma mara jalma mati. Sok sapa mlebu ana ing alas kene bakal tumaring pati. Iya Kang Mas. Sak ngertenono Kang Mas, aku iki sing diarani Dewi Satar Kang Mas Sawonggaling. Wah, iki sing diarani Dewi Satar. Iya Kang Mas Sawonggaling. Kang Mas, Ya, sampean klebu ipenku. Aku saya tresno karo sampean Kang Mas yen Sawonggaling. kowe tresno karo aku, coba Iya Kang aku Mas. bantuin babat alas nambas kelingan kaya dene wong tuamu Syekh Maulana. Loh. Mengko dhisik. Saman ngerteni wong tuaku Syekh Maulana. Ya, Saiki nandi wonge papan panggonane? ora ana loro telu kawujudane wong tuamu lanang Syekh Maulana. Ya iki barang sing teko. Tumbak bliring lanang. Tiba iki wong tuaku lanang. Iya. Tumekane saiki dadi tumbak wong lanang. Iya Kang Mas Sawonggaling. Nek sampean kepingin bantuane karo Dewi Satar. Iya. Ngene ya Kang Mas. Pokoke sampean aja nglalekno janjimu. Sampean nek wis tak bantu, sampean kudu iso dadi bojoku ya Kang Mas. Aku ora bakal nyelaki apa sing tak janjekno marang Satar. Dalah iki sapa adimu? Dewi Satir. Dewi Kang Satir. Mas. Kowe sakloron bakal tak pek bojo. Iya Kang Mas. Sampean tak bantu. Aku ana banten sampean Kang Mas. Kowe ana bau tengen. Aku kudu sembrani. Sing saged dirgantara Kang Mas Sawonggaling. Awujudamu kuda sembrani sing bisa ana ing dirgantara. Iya. Kowe sing ana bau kiwa. Oh. Dadi Satar dumunung ana ing bau sisih tengen. Satir ana bau sisih kiwa. Kang dadi cumeti sada lanang winangka kanggo sikep piyandele Sawonggaling babat alas nambas. Ya,
tak turuti aku kelakon babat alas nambas bakal tak suwitani kowe wong ayu. Iya Kang Mas. Samanteni nek kene dhisik Iya. Mas ya. Alas nambas kelingan kelakon tak babat dadi Karang Pradesan. Sok sapa wae besok yen ana rame-ramene jaman bakal dumunung ana ing alas nambas kelingan. Kowe sing guyub sing rukun karo sedulurmu. Ayo tak rampungake babat alas nambas kelingan bisa dadi Karang Pradesan. Nyengwa sasra adine ngrat pinter mincuk lambe malik ilat. Kok nganti kowe bisa ngucap sing kaya mangkono marang pakdemu sasra adine ngrat? Iki nalar-nalari kepriye? Titi wancine aku nampa beselit ana ing tangsine bangsa Nakudalanda ya bangsa kulit putih. Iku bener, Dong. Iku bener, Ger. Nanging bangsa Walanda duweni penjaluk. Kowe bisa nampa beselit, bisa dadi Temenggung Kanoman nok Brangwetan Kutha Surabaya, nanging nek bisa mbabat alas nambas kelingan. Nyatane wis dadi Karang Pradesan. Wis dadi Karang Pradesan. Mula iki dina, Dong. Ayo tak terake ana ing tangsine Londo. Kowe bakal nampa beselit. Selak tak odol-odol wadukmu. Nanging kowe keri-keri. Aku bakal mbujuk marang bangsa Walanda ya, Ger. Ya, Tak tinggal dhisik ya, Ger. aja nganti selak jengwa sasrate ningrat. Limpet tak sodok tombak bliring lanang. Oh, brodol wadukmu. Nyatane iki dina sawunggaling Yakul Mak Sasra Negara wis bisa ngayahi kewajiban. Iso mbabat alas nambas kelingan. Betul. Nanging aja wedi kangelan. Kaya-kaya aku ora nrimakake yen nganti Jaka Brek ya sawunggaling Kulmak Sasra Negara iki dadi Temenggung awet gak nurunga niru wong tuane. Jadi seperti itu. Nanging aja kuwatir. Terus iki dina siapake omben-omben sing saka Nederland ya.
Iki dina saunggaling ya kulmak Sasara Negara teka ana ing tangsine Londo. Ger Jaka Brek ya saunggaling kulmak Sasara Negara. Ger putraku Jaka Brek ya saunggaling kulmak Sasara Negara. Kowe iki dina bisa nampa beslit nanging bangsa Walanda iki ngajak omben-omben ya kanggo ngecolake utawa ngekeki beslit marang awak. Oh, dadi kaya pangkono, Jeng Wo. Bangsa aku Dolondaya bangsa kulit putih, gelem menehi beslit, tapi aku diropyan-ropyan dhisik. Disunggata aku diwenehi omben-omben pokok Nederland. Ya. Ayo, Tak ombene omben-omben kuwi menawa iki aku wancine nampa beslit. kanggo tandha yen iki dina kowe dadi katemengguan brangketan kutha Surabaya Kanoman ya. Coba dan diombe iki. Jeng Wo. Kula unjuk ya, Wo. Iya. Sing elek betitete ya. Jengwamu Cakraningrat apa jengwamu Sasra Adiningrat? Jengwo Sasra Adiningrat. Kula badhe ngunjuk ombenan saking Nederland. Ditampel kalih Jengwo Cakraningrat Ateges. Cakraningrat iki nyepelake marang kowe lho, Ger. leres. Mumpung dereng adoh saking papan katangsenan mriki. Iya, Ger. Kula ubre kula dolo-dolo waduhe. Iya, bener iku, Ger. Bagus, bagus. Ya, Iya. nek wis ana kedadian sing kaya ngene. Yes. Kamangka Dimas Cakraningrat iki wong sekti sing tanpa tanding. Betul. Yen nganti Jaka Brek ya sawunggaling kulmak Sasra Negara. Nganti geger marang Dimas Cakraningrat ateges sawunggaling dadi sulame bumi. Betul. Kan pati. Golek satriya maneh minangka gantine Temenggung Jayenggrana.